Besari opo abot Kiai Pacet ngeten nggih. Nggih guru kula nggih Kakang Lokasan Besari. Kula tak kandha satenane. Kandha pancen kang ripih minangka stratine Kakang Lokasan Besari. arep ripih piye? Di kowe minangka stratine ripin Lokasan Besari. Cak kowe bono. Kowe kon nyekel aku. Iya. Kowe kon nyekel aku. Ayo, cekelen. Ayo, cekelen. Kasan Besari. Cekelen. Wangkel. Aku sakut. Kowe rung dadi murid Pacet. Kowe dadi murid Kasan Besari. Saiki sumpahmu kepiye? Nak kowe duwe guru dino karo Kiai Pacet ora bedane anak lan wong tuwa. Guru lan murid. Kok dhewe wong tuwa dikareng wong liya. Tak kebangi pedang. Aum. Nak Kiai Pacet isih urip. Kasan Besari ora dadi wong kondang. Mula kowe gawe rusak ing Bonorowo. Kiai Pacet tak landake. Kakang Kasan Besari ora tak selaki. Pancen aku megure Bonorowo iki mung jajah sebuah paguyuban Bonorowo. Aja lo paguyuban Bonorowo tak gawe geger.
Lajeng sinten? Bapak piye Pak? Apa kowe ora ngerti? Diarep kula badhe medal saking gapura. Wonten kumil bateng pawongan. Mila kula wangsul ing patunggonipun Bapak Kyai Pak. Ngene ya. Pawongan kang arep merjaya lawan aku. Ora liya Kasan Besar. Kakang Kasan Besari. Ora ngerti jalanan. Kasan Besari pinter. Lumakune teko ing patunggonku pinter. Coba delengen. Kae ana duwa tawa tiase kanggo ngandhak. Papan kono kowe besok katrao randakan. Lamun ora karo menyang ing pemerintahan. Ana swara juduk nganti glebek kuping. Mula papan kono kae katrao tumeblok. Sampun wonten dangan kula badhe miwaraken menapa ingkang kesaken Bapak Kyai Pak. Dados tulis tungkang kacang arep Marang menapa men? Bapak Kyai katentreman wonten ing Bonorowo ugi kalebet tanggung jawab kula jalaran kula siswa. Tumindak lan pakatinipun Bapak Kasan Besari boten mendha ning malah saya ndra. Kepareng kula nyuwun medal. Kula kepareng medal saking Bonorowo ngemutaken dhateng pakatinipun Bapak Kasan ngantos dedak ingkang pun pangestu Kakang Kasan Besari jebolen kono kecelik musprong lembara kang tanpa konjuk pakuwon ing Bonorowo. Guru Kasan Besari muntap atine ninggal pakuwon ing Bonorowo. Kowe prajurit ing Tanggulangin diwatek aji Jaya Kawijayan dipedhil didil diplatok melorok sapa sing paring Guru Kasan Besari. Lha kanthi iki aku jaluk bebarengan Pakuwon Bonorowo obrak-abrik gawe geger. Gajah itian untuk sok panggilan. Ya Kang. Prajurit Siaga makan Esti Sanjut kanthi lumaksana makta Tanjo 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 Tanjo
kowe dudeng aku pirang sratine Kakang Kasan Besari. Aku ora ngarani. Kabeh mau kasunyatan. Iya apa ora? Pancen tak dodok. Aku megure Bonoro iki mung jajaki sepuluh pagone Bonoro. Ditimbang karo Pagloso Tunggul. Nyoto lamun kowe gawe rusuh. Kowe krilet ing Bonoro. Mergo aku murid ing Bonoro. Kewajiban lamun aku miyangi para klirit kang ana wujude kowe lan Kasan Besar. Saiki apa karepmu yen aku gawe geger Bonoro? Najan toh kowe ngirit regane prajurit ing Tanggulangin. Ayo nyatake ditu karo prajurit ing Bonoro.
Kowe ojo kita ya kowe. Maju kowe, he. Karo apa? Nganggo iki. Nganggo driji ya kecilian. Malah bang, cilik kok bisa ada gede. Apa? Kulo, kalau aku cilik kok bisa gede. Nggak apa-apa ya. Beran loh.
sebelah kulon. Yo. Sempak hilang. Desi. Sebelah etan. BH hilang. Desi. Sebelah lah. Terus Kata. Desi. Sebelah kulon. kowe ngerti ngono kuwi. Tak gadekne. Alah, kecil. Kenapa kowe maju iki? Heh. Kowe nang ayo. Kalau kancamu sing cilik lho. Kon maju. Musuh bebas ah. Musuh bebas. Ini atas. Malah ngene cak. Gua ini aja. Balik no. Cakal oklek-oklek. Balamu di. Kowe tak oklek gase. Lengko. Apane golek? Martabak. Ojo. Lah kene. Yo iki anakmu. Bapake ngamuk, bapake. Bapake ngamuk. Bapake ngamuk. Des, sok mijetno jare. Ayo. Wajah.
Mentol. Mentol. Diganti toh. Mentol. Pepe. Kenal ledang kowe. Iki Sapi. Mikir, Des. Ora apa-apa. Mambu, Des. Aku tenanan ya, Cak.
Manto, Welana. Aku pengen letak murid Bonoro, apa murid ono tuh. Ayo, improk ini, papan kene. Siapa sih bakal mati kalau mat? Yang dibandingkan peperangan orang kerampungan itu, yang papan kene. Aku bakal kamu juta, bisa membalik mas sembah kelamaan, saben aku kamu tekan. Akan opo coba. Ning arep taekwondo arek arek kalian. Nyata iki. Lambat pisan kalian terus sabar. Saya kepengin mangerteni. Ning papan kene. Bojo menawi wae. Ujang bujung ae. Wong Bonoro.
Hmm.